Madyang iki menune iki mang sego pecel ya to. Nang Sri Tanjung Jalan Hos Cokro Aminoto Madiun. Balah lawe jan komplit kaya deloken lawe, empal goreng, ayam bakar. Lah, kuwi rambanane komplit kuwi ya. Aku pun njaluk ku sego pecel kuwi rambanane komplit, enek dong pelem, dong pring, dong jambu. Heeh. Lah kuwi tetep nang kene biasane mesti diwehi kering karo serondeng sego pecele. Ngene Sri Tanjung Madiun ya to. Aku mang njalukku paru goreng. Paru goreng iki parune empuk, ora sak aja samar lek ngethet-ngethet empuk digigit ora nggo untune wis merotol dhewe kuwi. Paru goreng kuwi. Enak nang kene pilihane lawuh akeh. Ayam bakar, empal goreng, paru, rempelo ati. Akeh pilihane nang ngarep iki arep milih dhewe sak senengmu. Sak warekmu ya anu pilihane. Aku mang nang kene ya enek rawon karo soto karo garang asem. Ngombeku tetep jeruk panas ya ta ben gelondor kolesterol iki. Wes pokoke nang Sri Tanjung pilihane lawuh akeh. Wes madang.